Bapak Ibu Dewan Juri ingkang sagung pikurmatan, ugi para pelenggah ingkang satuhu bagya mulya, punika para kadang saking paguyuban seni Langin Tayub Sekar Manunggal ingkang mijil saking tlatah Kembangan, Kecamatan Pule, Kabupaten Trenggalek. Kawistara sampun siyaga ing gati sawiga ing diri nggih para kadang saking paguyuban seni Langin Tayub Sekar Manunggal siyaga hangayai karya dumateng kanca-kanca saking Yudhistira Campursari kasumanggaaken gendhingipun katuraken